Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Satu contoh malih. Para bapak, enten tiang asmane Al-Hafidh Abu Nu'aim. Al-Hafidh Abu Nu'aim. Wonten sarai niku halaman 16. Al-Hafidh Abu Nu'aim ya bae pun cerita ngeriwayatno saking seorang ulama namine Sa'id bin Asim. Sa'id bin Asim niki dawuh ada seorang gubernur niku lungguh wonten majelis taklime Muhammad bin Wasik. Majelis taklim ku ngeten iki lho Pak, ngeten iki jeneng majelis taklim. Majelis taklim. Majelis dzikra. Nah, seorang gubernur niku lajeng dawuh datang Muhammad bin Wasik pada suatu hari. Dawuh niku ambek meleh-melehno ngelok-ngelokno tempat duduke Muhammad bin Wasik. Ngelok-ngelokno. Misale ngenten Pak, enten gubernur melu rawuh ngriki. Ngeten. Melu rawuh ngriki. Lah niki jenenge majelis ilmi kula nggih. Niki kula gambarno Muhammad bin Wasik niki kula. Terus seorang gubernur niku datang nggih menghadiri. Niku lha kok pidato. Pidato guneman. Guneman niku ngelok-ngelokno pendengar nih. Sing sami hadir. Ngelakno ngeten mali arul kuluba la tahsya'u. Bamali arul uyuna la tadma'u. Bamali arul juluda la taksyairu. Faqala Muhammad bin Wasik ya Abdallah ma'arulkuma atau ilamin kibalik. Inna dzikra idza kharaja minal qalbi waqa'a 'alal qalbi. Bata gubernur niku maringi ceramah. Diparingi ceramah niki pendengare niku lho pendengare. Niki para bapak pendengare niku ketok nampaknya atine gak khusyuk. Oh Bapak enten. Enten ceramah pendengare ketoke gak khusyuk. Biasane iki nggih usrek dhewe ngono lho Pak. Usrek dhewe omongan dhewe ku jeneng atine gak khusyuk. Lajeng mripate gak ono sing nangis, gak ono sing keluar air mata. Padahal biasane ulama-ulama sien niku nek dawuh ngoten niku pendengariku peneng nggih. Sampai-sampai diceritakno manuk menclok ning sirahe iku gak mabur. Nggih. Saking napa saking antenge. Kapan memberikan satu dawuh mauidhoh yang sekiranya menyentuh hati niku padha nangis. Meripati keluar air mata. Kulite niku ketok jengkerut ndredeg. Lha niku diceramai kali gubernur niku kok atine gak ketok anteng, mripate gak nangis, kok gak ketok gemeter. Niku dilok-lokno kali gubernur. Lajeng Muhammad bin Wasik sing gadah pengajian ku muni ngeten ya Abdallah.
ma'arol koma atau ila mingki balik. Kula ningali kaum niku sami rawuh, sami dugi. Iku tergantung sampean. Iku tergantung sampean. Terus pundi nek pitutur iku metu saka jurune ati, ditompo ampe ati. Nek pitutur iku metu saka jurune ati, ditompo ampe ati. Niki kata-kata yang sangat pendek, tapi mempunyai arti, okay, maringi pitutur datang kodi niki. Tiang-tiang saman tuturi gampangane, ati ini gak iso khusuk, ku mergo saman nek ngomongku gak metu saka jerone ati soal. Kadang-kadang mau ngomong nak krono nafsu apa? Nggih, wong ngomong kadang krono nafsu. Tuku nafsu ini nopo, nafsu ku pirang-pirang. Ono nafsu krono kibir, ono nafsu krono ujub, ono nafsu krono ria, ono nafsu krono hubul mal, hubul jah. Niki mboten metu saka hati, hati nurani. Lah mergo mboten metu saka hati nurani, nggih ngelepeh. Atine sing didhawuhi niku ngelepeh, gak iso nampa. Ujabane ngeten, inna dzikra idza kharaja minal qalbi waqa'a alal qalbi. Pitutur ku nek metu saka ati, iku iso tumiba, iso mlebu ning jerone ati. Tapi nek ora metu saka jerone ati ya gak bisa masuk ning ati. Para bapak, kula nyeritakno Syekh Ibnu Athaillah Sakandari. Pengene dawuh teng kitab Lathaiful Minan. Wa kuntu qad qultu li ba'di talamidati Syekh, yani Abul Abbas. Para bapak, Abul Abbas Al-Mursi niku muridé Syekh Abi Hasan As-Sadili. Kesane panjenengan ngertos nopo masa masane pengen cadet Syekh Hasan As-Sadili. As-Sadili niku sedane tahun 656 656 lah sak badane beliau niku wafat, kemursidan digantos kali Abul Abbas Al-Mursi radhiyallahu. Pengane wafate tahun 686. Nggih. Kawet pinten niku, Pak? 656 sedane Abul Abbas Al-Mursi 686. Niku kawet tigang dasa. Terus Syekh Ibnu Athaillah Sakandari niki murite Abul Abbas Al-Mursi. Sing gadah hikam niku jenenge Tajuddin Ibnu Athaillah Sakandari. Niku sedane tahun 707 Hijrah. Tahun 707 Hijrah. Para bapak, penganipun Ibnu Athaillah Sakandari dawuh, aku ngarepno ngono. Leh dawuhku dateng murite Abul Abbas. Murite Abul Abbas. Jadi berarti padha-padha murid Ibnu Athaillah niki nggih murid dawuh tengene murite Abul Abbas. Nggih. Sing murite niki niki tasih tetep teng pondoke inten Abul Abbas Al-Mursi.
aku kepingin lembok iyo Asyabul Abbas iku nyawang aku nggih biri ayatihi biri ayatiku nyawang aku ambek merhatekno aku merhatekno aku lan aku kepingin aku iki mlebu ning krenteke Syabul Abbas. Mlebu ning krenteke Syabul Abbas. Berbapak rak kathah nggih. Murid niku sing minta diperhatikan guru. Ngoten gampangane. Aku kepingin diperhatekno nggih ampek Syabul Abbas. Gampangane ngoten. Aku kepingin selalu masuk di dalam krentek neng krenteke penggalie Syabul Abbas. Niki kondo teng santrine, santrine Abul Abbas. Akhirnya santrine Abul Abbas niki matur dateng Syabul Abbas. Syekh, murid jenengan Ibnu Athaillah Sakandari dawuh. Dawe ngeten kepingin pengen perhatosaken. Kepingin selalu masuk wonten sabetik krentek panjenengan. Un ya tok. Syekh Ibnu Athaillah Sakandari nresna cerita. Suatu saat aku sowan neng nggone Syabul Abbas Al-Mursi. Dengane membanjur dawuh la tutalibu asyih bi antakunu fi khatirihi bal talibu anfusakum ayakuna syih fi khatirikum falam mikdarima yakunu indakum takununa indahu. Niki para bapak toto kramane murid tengene guru. Kula baleni kesane paham. Kula baleni. Toh Asy'ib Ibnu Athaillah Sakandari ku pengin diperhatekno gurune Syabul Abbas Al-Mursi. Kepengin mlebu ning krenteke, tegese mlebu ning krenteke atine. Akhiripun suatu saat Ibnu Athaillah Sakandari suwan dateng gurune Syekh Abul Abbas Al-Mursi. Dawuh ngeten, aja kowe kabeh sing dawuh mboten Ibnu Athaillah tok, misak murid liyane. Aja kowe kabeh iku menuntut gurumu supaya kowe kabeh ning atine gurumu. Tapi tuntuten dirimu supaya gurumu mlebu ning atimu. Paham niki? Paham? Nuntut aja kowe kabeh ku nuntut ngono lho. Mlebu ning atine gurumu. Tapi kowe kabeh nuntuto dirimu ngono. Nuntuto dirimu supaya gurumu mlebu ning atimu. Paham gak ngene iki? Gunemane wong dhuwur ngene. Tegese aja kowe menuntut dadi perhatiane gurumu tapi kowe merhatekno gurumu. Aja kok menuntut awakmu mlebu ning krenteke gurumu tapi tuntutan dirimu bisa gurumu iku mlebu ning krenteke atimu. Bapak bapak. Sebab apa? Kapane guruku jauh
ning atimu. Awakmu yo jauh ampek gurumu. Nek kapane atimu cedek ambek gurumu, gurumu ya cedek ambek awakmu. Nek kapane awakmu iku duweni ati sing adoh ambek gurumu, gurumu ya dadi adoh ambek awakmu. Tapi nek atimu iku cedek ambek gurumu, gurumu ya cedek ambek awakmu. Nggih. Bapak, umume wonge dhewe iku njaluk diperhatekno guru apa merhatekno guru? Biasane ku njaluk diperhatekno guru. Nggih. Nek gurune kurang merhatekno ngelokno gurune, anu. Ora kok murid merhatekno gurune. Gurumu saiki lagi apa? Gurumu saiki lagi butuh apa? Gurumu lagi sakit apa lagi sehat? Iki sampeyan ate merhatekno ngoten. Jalukane diperhatekno mbek guru. Warepe nek mbangun apa-apa dibantu mbek gurune. Nek di masalah apa-apa moro gurune njaluk penyelesaian masalah, gurumu ku malah mbok peres ngono iku. Lah iya to, kowe nek oleh rezeki akeh ku gak tau moro ning gurumu. Saiki nek rezekimu jatuh kok gurumu mbok leban-leboni terus. Nggih mboten? Nangge geleme mlebu gurune kepen njuk ketleyek nek kesandung mlebu nang ngene guru. Tapi nek pinuju lah rezeki akeh lali we gurune. Ya ngono kira-kira. Lho iki lho nggih. Nek dawuhe iku aja kok kowe iku menuntut gurumu mlebu ning khotire guru, khotire kontek atine. Tapi tuntutan dirimu supaya guru iku mlebu ning krenteke atimu. Gini pancen atimu aduh ambek gurumu, berarti gurumu ambek aduh ambek awakmu. Tapi atimu cedek ambek gurumu, gurumu ya cedek ambek awakmu. Nggih. Okay. Bapak semakola. Ayu sa'in turidu antakuna Wallahi liyakunanna laka sya'nun adhim Wallahi layakunanna laka kada wa kada Wallahi layakunanna laka kada wa kada Lam asbut minhu illa qawlahu layakunanna laka sya'nun adhim. Para bapak, dawe sinten Syekh Abdul Abbas. Ayu sa'in turid, apa yang kau kandaki? Kue ngarepno apa? Kue ngarepno dadi apa? Kue ngarepno ya apa? Wallahi layakunanna laka sya'nun adzim. Demi Allah, kue besok itu bakal mencapai sesuatu yang sangat besar. Dan layakunana laka kada wa kada. Kue besok bakal dadi ngene-ngene. Kue besok bakal dadi ngene-ngene. Kabeh ku karena sing tak ilingi. Sing tak ilingi mung sitok-tok dawe layakunana laka sya'nun adzim. Para bapak meniki dawuhe wali wong sing dhuwur dadi saknun antimku sesuatu yang sangat tinggi, sangat besar niki mboten diucapno. Nggih. Niki masaku derajat kewalian yang sangat tinggi.
Bareng ngono sak terusnya tak titeni ternyata min fadilahi subhanahu nggih mala ungkiruhu. Temenan apa sing didhawuhno guruku ku tumibo temenan. Apa sing didhawuhno tumibo temenan. Para bapak soalnya ngendikane niku dari hati yang bersih. Nggih. Apa sing diucapno kalih gurune terjadi. Tumibo. Para bapak. Asy-Syaikh bin Athaillah Sakandari dawuh malih. Aku dikabari Sayyidi Jamaluddin Waladusyekh. Aku dikabari Jamaluddin Waladusyekh. Aku dikabari Jamaluddin putrane Syekh Abdul Abbas Al-Mursi. Iku namine Jamaluddin. Padha kalih kula. Jenenge padha. Syekh Jamaluddin dawuh, aku matur ning ngene bapak. Syekhe ku bapake. Tiang-tiang sami menghendaki Ibnu Athaillah meniku dadi pemimpin di dalam ilmu fikih. I masyarakat niki para bapak semenjak riyin sampai sepriki niku mesti butuhno uswatun hasanah. Uswatun ku suri tuladan yang bagus. Biyen ngoten kaum niku mesti butuhno iki sing dadi uswatun hasanah ning darah iki sapa? Ning darah iki sapa? Nek mboten enten uswatun hasanah tidak ada panutan. Niku tiang niku para bapak nggih ibarat kapal kosong yang ditendang gelombang. Nggih. Nek mboten gadah cekelan. Nah, senajan kapal niku kosong tapi enten jangkare niku saged tenang enten jangkare enten gandulane. Ajeng Syekh Abdul Abbas bareng diaturi putane sing asmane Jamaluddin niku wau. Ki bengane niku dawuh dawe ngeten. Pancen masyarakat iku kepengin dadekno Ibnu Athaillah dadi pemimpin di dalam ilmu fikih. Tapi aku siji aku pengin dadekno pemimpin Ibnu Athaillah di dalam ilmu tasawuf. Pengin dadekno di dalam ilmu tasawuf pemimpin. Para bapak, Ibnu Athaillah Sakandari dawuh, banjur aku mlebu sowan maring Syekh Abdul Abbas Al-Mursi. Pengane dawuh ngeten. Idza ufiyal faqih Nasiruddin nujallisuka fi maudi'i jaddika wa yajlisul faqih min nahiyatin wa ana min nahiyatin wa tatakallamu insyaallah ta'ala fil ilmaini. Niki para bapak, niki dawuh dawuh sing metu saka ati sing ati sing bening. Dawuh sing metu saka ati ati
sing padang. Ati sing padang. Asy Abul Abbas Al-Mursi dawuh ngeten. Yen Al-Faqih Nasiruddin iku isih urip, aku ngangkat awakmu ngelunggui kedudukane mbahmu. Ngelunggui kedudukane mbahmu. Mbah Ibnu Athaillah niku ahli fikih. Ahli fikih. Aku ngelungguhno awakmu ning kedudukane mbahmu. Tegese nggantene mbahmu dadi pemimpin ilmu fikih. Lan banjur Al-Faqih Nasiruddin iku yo mimpin fikih di suatu sisi yang lain. Binahyatin di satu daerah yang lain. Aku yo ngono di suatu daerah yang lain. Jadi awakmu dadi pemimpin ilmu fikih di satu daerah. Al-Faqih Nasiruddin yo dadi pemimpin fikih di daerah yang lain, aku yang memimpin di daerah yang lain. Nek insya Allah abak membisuku bakali mulang ilmu luru. Siji mulang ilmu tasawuf, nomor luru mulang ilmu fikih. Bapak niki luar biasa, Bapak. Ilmu luru, fikih ambek tasawuf. Ini kisah dipesanakan kalian Imam Asy-Syafi'i. Belajar ku ojo fikih tok, ojo tasawuf tok. Ini belajar ku fikih tok, artinya gak bisa takwa Allah. Ini belajar tasawuf tok, budu. Budu hukum-hukum syariat. Mulanya pesannya Imam Syafi'i, faqihan wa sufiyan fakun laisa wahida fa inni wa haqqillahi iyyaka ansahu fa dhalika qasin lam yadhukul buhu tukun bahada jahulun kai padul jali yasluhu. Artinya kamu harus pandai ilmu fikih dan pandai ilmu tasawuf. Jangan hanya satu saja. Demi zat yang hak aku menasihati kamu. Kenapa orang yang ahlinya fikih saja itu artinya atos tidak bisa merasakan takwa Allah. Apa iyo pintere fikih tok niku artinya atos. Bapak krono fikih niku sing dibahas niku namung najis, suci, halal, haram, sah, ora sah. Sama sekali fikih niku mboten bahas diterima atau tidak diterima. Fikih niku mboten nate bahas penyakit amal. Mboten nate bahas. Mboten nate bicara tentang diterima gak diterima, tapi sing dibahas iku sah ambek ora sah. Lere terima sah ngono ya gampang. Para ibu dan para bapak, wong sawangsul kula jelasaken teng bayangan dua bait syair niki. Iki cara ang ahli fikih, pakaianku sing penting suci, awake suci, panggonane suci, nggih, rukune salat dipenuhi, sah. Lambine suci, sarunge suci, kupiyae suci, sajadahe suci. Rukune sembayang dipenuhi sah. Tapi apakah mesti diterima? Belum tentu.
nyolong duit 500.000. 500.000 duitnya nyolong. Tukono kopiah sing apik 50.000. Tukono sarung sing apik 200.000. Nggih, tukono klambi 100.000. Tukono sajadah 50.000. Tukono tasbih. Suci kabeh. Klambine suci, kopiahe suci, sarunge suci, sajadah suci, rukune dipenuhi. Sah mboten? Sah. Wong fikih niku sing dibahas namung sah. Dadi nek ngaji namung fikih mawon sing penting sah. Al nyolongmu gak apa-apa. Nyolong gak apa-apa. Soale kapane suci kan sah. Mboten nerangaken fikih niki, mboten nerangaken nggih. Kapane pakaian niku pakaian sing haram iku ora bakal diterima. Mboten nate nerangaken ngoten. Senajan diterima niku namung tasawuf. Nggih. Namung tasawuf. Gandulan saking dawuhe Kanjeng Nabi ana wong tuku sandangan 10 dirham. Sing sangang dirham halal, sing sak dirham napa halal. Iku sembayange ora bakal diterima selagine gombale sandangan iku sik ana. Bapak masyaallah, nggih, masyaallah. Jadi tasawuf niku sing dibahas niku di samping sah bahas diterima atau tidak diterima. Sing dibahas ku penyakit, penyakit amal. Saiki upamane klambine ya suci ya halal, sarunge suci ya halal, kopiahe ya suci ya halal. Apa mesti diterima? Durung mesti. Mergo nek nggih sing di nilai Gusti Allah ku dudu lahire tapi batin. Innallaha la yang duru ila suarikum walakin yang duru ila kulubikum. Ya bener klambine niku halal ya suci, sarunge halal ya suci, nggih. Tapi nalikane sembahyang pamer pengin didelok wong, sah mboten diterima mboten? Lho niki. Mane siji belajar fikih sing pinter, nomor loro belajar tasawuf sing pinter. Ku dadi no sitok klop. Lha nek tasawuf tok nggih. Mboten belajar fikih, dadi gak ngerti najis suci. Nek kene uyuhku piye, gak ngerti hukume. Gak ngerti. Kapane sembayangku ambek eker piye, gak ngerti. Upamane sembayang gak tumak ninah piye, gak ngerti. Bekas sing tak netu mok ninah bareng niku pake. Upamane assalamualaikum. Ning tengah-tengah sembahyangku kene apa ora? Mboten ngerti. Mergo gak ngerti sembahyang diului salam wong. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Gak ngerti nek ngono iku batalno salat. Jadi kudune fikih ngerti, tasawuf ngerti, iku klop. Iku ibadah ya sah, di samping sah diterima. Nah, para bapak, niki saya beratai sakan dari itu adalah menjadi pemimpin dua ilmu. Satu adalah ilmu tasawuf, nomor loro niku ilmu fikih. Para bapak niku sik kuatah. Sekuatah nopo sing didawaken se Ibnu Athaillah Sakandari. Pun kula potong wektune telas nggih. Kula potong sing terakhir nate Ibnu Athaillah Sakandari niku ngalami was-was. Biasane enten nggih Pak santri niku was-was.
wudu was-was. Masya Allah. Kalau teng lasem niku nanti enten konco saking Cirebon was-was. Jedinge Mbah Duwi iku gedinge jedinge pondok iku 4 meter ping 2 meter. Jowo. Lasem niku kadung telat banyu niku 9 sasi kan udan. Sumur-sumur kosong. Arek sitok arek Cirebon ku cewok tok ngentoni banyu sak jeding nih. Banyu sak jeding niku lho, nggih. Sing gedene jeding ku 2 meter ping 4 meter. Kanggo nyewoki manuke tok niku gak cukup. Semane mamang, grojok maneh. Wis munggah balik meneh grojok masyaallah. Ku jenenge was-was. Nggih, was-was sesuci. Enten was-was sembahyang. Allah. Imam wis Allah wa barukuk kerja Allah takbir. Di Asyik Ibn Atta'illah Sakandari ku nate dicoba Gusti Allah was-was ngoten. Hanyane dawuh syakautu aku wadul. Syakautu aku wadul maring Asyik Abu Abbas Al-Mursi Madulno kula niku sering-sering was-was. Sering-sering was-was. Napa was-wase was-was fitoharoh sesuci. Mungkin nggih wudu nggih mungkin napa kados niku wau bersih barang najis niku was-was. Wa kuntu kasiran ma yatra waliyal wasawis was-was fitoharoh. Wong niku sering-sering was-was kesuci. Terus berita was-was kula niki sampai dumateng guru kula Asyik Abul Abbas. Nalikane kula sowan didangu, aku kono kabar jirine awakmu was-was wudu. Nggih. Terus panjenengane dawuh ngene. Hadi ta'ifah tal'abu bi syaiton. La syaitonu yal'abu bihim. Suma makastu ayyaman badakhaltu alaihi faqala ma halu dalikal waswas kultu ala halih. Faqala in kuntala tatruk al-waswasata la ta'ud taktina. Was-was kuwi ku rupane dingerteni mbek guruku. Suatu saat nalikane aku sowan, aku didangu. Jerene awakmu was-was wudu. Nggih. Ngene ya tak kandhane ya. Wong-wong ahli tasawuf, ta'ifaku ta'ifa ahli tasawuf. Iki akeh sing dulinan kelawan setan. Dulinan kelawan setan. Ora kok setan dulanan ning wong sing ahli tasawuf. Dan para bapak, wong ahli tasawuf niku nek kenek was-was niku berarti wonge sing dulinan setan.
Mboten kok wonge digawe dulinan setan. Ngopo niku? Tembung kok ngeten. Dulinan setan. Para bapak, wong iku nek sing dilingi Allah, sing dilingi Allah, sing dilingi Allah. Oleh ki wudu wis netepi syarat rukune wudu. Iki Gusti Allah yo ngerti nek wuduku ku wis pas. Nek wuduku ku wis pas, iki berarti Gusti Allah menilai wuduku sah. Mesthi kudune ngono. Nggih, wong tasawuf nggih niki sing dereng mapan karo bapak dereng mapan. Tiwangku kapane wudu, wudune nganggo syariat. Syarat rukune wudu wis dipenuhi, banyune banyu sing suci. Banyune luwih saka rong kulah. Wajahe wis dibasuh. Tangane dibasuh. Banjur sirai diusap, kupinge diusapi sunat, sikile dibasuh. Nggih. Basuhe sesuai dengan aturan. Banyune banyu suci, iki wis pas apa sing dikersakno Allah di dalam syariat. Ngene iki Gusti Allah ya ngerti. Nek Gusti Allah iku ngerti, Gusti Allah ya weruh ya mirsani, maka iki dinilai Gusti Allah sah. Iki berarti pandangane ning Gusti Allah. Tapi enggak dulinan mbek setan ku ngene. Nalikane wudhu ngene setan ku gawe nggih setan niku nggih. Ngarani iku gak sah, wudhumu gak sah, mu gak sah. Loh, setanmu ni gak sah ku lah kok percaya? Nggih. Lah kok percaya? Muku was-was ragu-ragu niki godaane setan. Percaya ambek setan ku jenenge dulinan ambek setan. Ojo ojo dipercaya, setan ku ojo dipercaya. Gusti Allah ku ngatur ning Quran ngene, hadis ngatur ngene, didanu ulama ngatur wudu ku ngene. Iku wis tak tetepi ngono Gusti Allah pirsa sing menilai sah iku Gusti Allah duduk setan. Lah kok ngandel mbek setan? Niku berarti ngajak dulinan ambek setan. Ora kok setan ngajak dulinan awakmu, enggak, awakmu. Soale percaya ambek setan. Lene awakmu tinggi dulinan setan digodho gak percaya, yo ora melu setan. Kemulane ora kok setan dulinan awakmu, tapi awakmu sing dulinan setan. Bung Bapak, alipun suatu saat suan mali Ibnu Athaillah asakam dari suan. Ya apa? Mas-masmu tasih pancet ya. Wis, dawuh niki Pak. Kuwe nek panggah was-was aja balik suwan aku. Ya. Nek kuwe isih tetep was-was aja balik suwan aku. Aku mau mbok suwane. Bro Bapak, ajeng dawuh niku nggih Ibnu Athaillah masa berat piye aku kalih suwan ning kiai ku. Wahai diperangi estu, merangi setan nih wah, perangi. Iki dawuh Gusti Allah ngene anu ngene tak lakoni ngene dini masalah menilai sah utawa ora sah iki Gusti. Oh ten para bapak, wong was-was iku menilai dewi, mergo ragu-ragu digodho oleh setan. Dinilai sendiri, wah iki gak sah iki balik meneh, gak sah iki balik meneh.
Terus wonten sing sampai ngeten naudzubillah. Aku takbir iku ping pak mene gak dadi-dadi. Nek pisan kas ora dadi aku murtad. Ngoten iki. Leh meden-medeni. Nggih. Yo sing pangga mamang mawon wis saged murtad niku. Nggih. Sebab nopo sebab was-was niku. Niku sebab dulinan ambek setan dikisi mercaya ambek godaane setan. Ojo-ojo dipercaya setan, diteliti. Aku mau wudu banyune banyu mutlak apa enggak? Mutlak. Aku mau wudu wisnya durung wis. Oleh ku basuh rai meng wis sempurna apa durung wis. Basuh tangan sempurna durung wis. Ngusap sirah wis, basuh sikir wis. Nek wis iku wis pas apa sing dadi perintahe Allah? Wis tengono mesti Allahku menilai sah. Dadi ragu-ragu perang krono percaya ning ngene setan niku wae. Para bapak sak teruse. Basak walalik alaya. Bareng ngono tak perangi temenan was-wasiku aku ora mercaya maring setan. Akhirnya alhamdulillah was-wasku diparingi ilang mbek Gusti Allah. Pese beratoira sakandari dawuh Syabul Abbas iku tau mulangi donga. Mulangi donga kanggo ngilangi was-was. Lah iki perlu iki. Mulangi donga kanggo ngilangi was-was. Syabul Abbas Al-Mursi niku mulangi donga ngeten, Subhanal Malikil Kudus. Al-Khallaqil Fa'al. Subhanal Malikil Kudus. Al-Khallaqil Fa'al. Iyasa yudhibkum wa ya'ti bi khalqin jadid wa ma dzalika 'ala Allahi bi aziz. Ki dungane ngilangi was-was. Subhanal maliki maha suci dat yang menjadi raja. Al-Quddusi yang maha suci. Al-Khalaqi yang banyak menciptakan. Al-Fa'ali yang banyak berbuat. Iyasa seandainya Allah menghendaki yudhibkum, maka Allah akan menghilangkan kamu, kamu was-was. Wayakti dan Allah mendatangkan bihalkin jadid dengan makhluk yang baru. Makhluk sing baru ku sing maksudnya mboten was-was. Wa ma dzalika 'ala Allahi bi aziz, demikian ini bagi Allah tidak sulit. Subhanal malikil quddus al-khallaqil fa'al iya sa'yudhibkum wa ya'ti bi khalqin jadid wa ma dzalika 'ala Allahi bi aziz. Wallahu a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi fanfa'na bi barakatihi wa dinal husna bi khurmat.